Nio eh. Iki Bi Mbak Manohara yang paling hit sejagat raya. Halo Bi. Halo sih. Mau aku kan ada rasaan ki mantok tenanan aja delok. Ayo jangan ayo. Piye? Ayo. Piye? Akan aku kan tahu kalau Bian kesurupan. Iya. Bari aku tak masak kesurupan. Terus. Iya. Tok teman habis seleno dan gono ae. Oke. Oke. Apa kuwi? Ya tenang kok ora. Mbak, roket semua! Baru. Anak-anak model biaya ini. Jadi ngono biaya. Assalamualaikum. Ini seakan-akan aku tahanan bu gulik ini. Padahal bujunya bisa assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kandani yo eh. Iki Bi Mbak Manohara yang paling hit sejagat raya. Halo Bi. Halo sih. Mau aku kan ada rasaan ki mantok tenanan aja delok. Kamu jangan delok ya, Abdi, aku yang melok tau. Aku jangan delok tenan aku, kalau saing ki mantok. Abdi ngepet. Abdi ngepet jere kurang. Barungane sedik mau jere Mbak Mano. Nggih, kula barungane mau Abdi ngepet. Abdi ngepet. Abdi masih di rumah bawah ho. Belum ke atas. Ya, saya aku tak merguru Mbak Mano, Mbak Mano hari mumpung enek. Heeh. Subyo kok. Ngalam. Terus Mae pas ngomong, "Ayo tondo ning pinggir dalan ambek aku." Ki lho Mak, kan ki sampean ngomong ambek aku to. Terus bari ngono pasienku komen, "Rasane pinggir dalan Mbak kok rambut candak unjur." Kuru-kuru Mak dan wis pirang. Ngeri Mak. Kena apa Mbak kuwi? Nyawa rucul. Kok direk kowe ngomong. Ora. Teman ditung, Mak. Waduh yo ngorong. Jadi Mak, terus kesempatan terus. Lho jiwa seni kita ya tetap. Nggih, ngoten nggih, Mak, nggih. Jiwa pengemisan. Asam jiwa apa? Ya jiwa pengemisan ya teman. Mak. Kalau gambar sama tahu di shower. Nyawer. Ndi? Mendetra sultan anak. Ora. Aku nek pe nyawer sampean iki wedi-wedi nek ditongno engko malah. Nek nyawer jenengan langsung rekening, Mak. Ora diwujudno dhuwit, Mak. Ngoten. Betul. Dek wong jenengan main kan pundi, Mbak? Aku dicaki. Kan wong ngrias manten. Baju ku yang lepas. Sesu aku nek dirias piye, Mbak Manu? Tapi aku wis nikahi. Enggak apa-apa, Mbak. Oh, gak. Kan nek diriasne kan enggak apa-apa. Ayo kerjain, Mak, ayo. Piye? Ayo. Aku kan tahu kalau Bian kesurupan. Iya. Bagi aku tak masak kesurupan. Terus. Iya. Tok teman habis bisa leno dan gono ae. Oke. Ben ngono mak dhewe ben bisa. Ini dia bos. Yo. Kasih kengko kita mau ngerjain Mak Demis sama Mbak Manuhara. Tapi kok sih? Mak Nunut cuci sikil Mak. Nunut nggih Mak nggih, teng kamar mandi nggih Mak. Duh, kok mandi? Kok mandi nunut icik, Mak? Lah iya. Omahku kene kono ndang kon mandi ning kene, guys. Kok ra di banyu ae, Mak. Shooting sih Kak Mae. Ya, nanti kita lanjut lagi. Kita totoni ning ndi. Tenang aja pergi di prank Mae kae. See you guys. Tenang guys. Alah. Si Jedang. Akhirnya ikhlas si Jinu diikhlas no anting-antingnya. Mak, monggo, awas. Awas guys. Nggih. Tenan apa orang? Kok ada anak wong ayu? Dengan kesurupan tenan. Mak? Aja medeni ya Mak Damis. Iya kan ngono Mak Damis aku ayu ket lahir sam. Mbak Lala.
pede ini kan heh, lho wong sing mak, heh, mak ngatini sing ayu ket kae alami ae ora kuwi lho. Lho lha niku sendange kan sing digoleki wong luar. Lha aku kan Mbak Wiwit. Mbak Wiwit, aku kenalan Bu. Aku mbek Mbak Wiwit yo. Inces antara bumi dan langit. Mboten ah. Mboten. Lha kula niki teng bumi lah teng langit aku bidadari Bu. Heh, kuwi kena opo kuwi? Heh, tenan kok ora. Heh. Heh. Mbak, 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 roket semua. Mak, tenang porae. Mak. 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 Mbak, Mbak. Mbak. Iya, Ki. Mbak mana? Mak. Tungguin, Mas. Aku tahan, Mas. Mak. Mbak, mati, Mas. Yai. Boleh Mas Dimas, Mas Dimas, Mas, Mas Dim, kita neng Diki, ya Allah, Mak, jalo tolong, Mak, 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 Mas, uji kali ini, kita mau bina, rapi rapi, Mak, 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 Biasanya kayak gini di Mbak, tisu ya aku jemborok, ya Allah aku jemborok geng, monggo iya, tisu pulang Mas takon, Banda digage celana moden. Takon. Sopo sing muni ngono? Aduh, ya tak nemu motor. Jempolane Mbak Mano mau metak ngene tenanan kok ndang ngopi bar iki jarem gosong-gosong tak ngono tenanan men. Ta fotone. Selak meh adus. Engko gentenan yo Beb, ngobar iki aku ya, mbek mae sisan yo ngene ya. Oke, 1 2 Tak ketokno cah film sithik. Iya, wis ta ping 1000 iki engko. 1 2 Aku melo. Iya. Dibanding konten Pak Gendut. Sik aku nih Mbak Lala, aku video. Yo. Videoin. Agak langsung. Oh, video. Bayi, aku kan gak artis YouTube. Sini. Mbak Lala. Tak kayak flash ora? Enggak usah, kok udah glowing. Gusti, alah. Bocah ki mbah kok. Mak, iki guru-guru sampean TikTok. Aku gak tau main TikTok lho, Mak. Iku rowa men. Ya, yo. Takon gawe YouTube, Mak. Dene ra gelem. Aku gak nampa endorse skin care Mbak Yan podo. Mboten aku enggak kok. Heeh. Endur aku di tidak terkenal. Mas. Sing ngapain nyangon iki lho sapa? Ame ngitung tok ning arepe sampean. Ora. Lha piye? Nek menoh tambahi. Ya Allah Gusti. Dikrek nek. Mbak Manu haram motif. Aku nek masalah dhuwit iki sensitif aku. Karena apa? Mesti ditelepok. Ditelepok sampean. Ditelepok Mas Arifin. Lah kok nek ditelepok aku malah sampean nek kuwi. Mau kuwi rezeki-rezeki ka permesa iki jan ora ono. Tenan aku iki ngefans mbek makae nyampe sekolah kuwi. Kok nek tak itungo iki saru. Puro kok. Iki ya talent baru. Talent apa nih? Kok talent kontennya lek James ya sangat berbeda. Kenapa lek James bikin terus belajar tunduk untuk ini mergawi kok? Mergawi kok orang apa? Tak jak konten. Guys, Kiki mak e bope di Pak Dewi. Bope dindum no. Yakin sumpah. Aku alhamdulillah saya dari peryoutuban. Duh, kok tak dik mangi nek mak e ngene iki dik mangi pasak iki weh. Tapi dia mau rapen apa kan aku nggak ngerti. Aku barungan awet di kok. Aku pun empat nombor barungan. Emang. Kalau awet di nek, iku lo mak pentole sing ireng gitu lo, gendruwunane niku lo mak.
dini wong. Tenan mak, wis ndadu mule, kok ndadu mule, kalau bojone mule. Bojone kula nyagungi pake teng ajeng. Ya yo, entar mule dulu. Bojok kuwi lagi bar masang betap sing dienggo mak ngakom sikil kuwi. Kaya mule nang mule. Wis nang mule. Nek waya turu, waya turu. Nek waya turu ra dikongkon. Diler. Apa? Diler. Lar. Aku mau nek kon mangan. Nduk kan mbek nggowo gak gua sama. Emah. Nek termo sapi sak wel sitok eh. Jalukane malah sapi sitok. Emah. Lah iwak laut iki asin kok, Mak. Engko masak mbek Mbak Lala gak apa-apa. Ora usah. Cah iki. Mak, ndekne tangane nek kena bawang bawang ngono ki ndekne iki nganu, Mak. Aja ngono, Mak. Kok ngono iki engko terus Mbak Yem mbok kon apa? Iya. Dekne duwe rewang, Mak. Usah, aku wis ora usah delok Mbak kecak. Tambahi nek no. Mamah, Mak kok rangku mangan. Gak, gak. Kecak kok. Kok aku ngono iki tak suwaduk. Ayo kita ke iwakan. Kita kuwaplok lho iki. Ora, ora. Sine iki terus tuan tanah nek dino sen titik. Kakean gitu. Sopo sampe ngakei lho ngaku kurang ajar. Nggih monggo Mas. Ki ra doyan mangan Mas iki. Nek ra didulang. Makit rene ngono iki. Ayo, kunci mobil ndi Mang? Iki ning kene. Suruh ngene mobil. Yo. Mbak pamitan salaman, guys. Pamitan salaman. Nggih, siap. Kok gimana kok jadi kon ngeblur? Mas, selamat dan terima kasih banyak. Nggih, nggih. Matur suwun sangat Bulalah nggih. Matur suwun kula nggih matur suwun. Kelakuane Mbok Anem. Delok, Mbak Lala. Ono, Mak, Mak. Ora apa-apa iki dari Mbak. Mama, kita bagi saja sama Mak. Mak, ora usah. Pesan saliman sing akeh. Aku nek sisa iki. Kurang ajar kowe. Ya Allah, tenan. Mak iki tapi lewat. Gua ada. Tapi lewat. Amin. Kuwi nek ketok elek ditukokno sing apik, sesuk konten golek sing apik. Ya ngono. Saleman yo, mek mak mulih aku kesel aku wes wes mak ben laran. Sapa sing ngene cuplus? Ya mak yo. Ora disok nek aku terkenal. Terima kasih. Terima kasih. Wes pokoke itu seger waras. Aku mau njung seger waras. Seger kita akeh amin. Amin. Amak nek nek kita akeh tok iki ben wedo. Sukses. Kok diterani sukses donya sampai akhir. Amin. Kon akhir zaman hukum kok iso kepethuk nang kono. Amin. Lho aku tetep buka salon to, Mak? Iya, buka salon. Wes kepethuk. Didungakno mak tenanan ki sik terus kok dijebai karo sing. Amin. Nggih, Mak. Selamat donya sampai akhir tuhan awake ngono nggih. Amin. Selamat selamat kabeh sing penting seger waras, awake sehat iso nyambut gawe. Mas matur suwun pemirsa. Terima kasih aku terkampok Mak Ede deh. Mak! Cah iki terae cah. Potok nganu Mak iki. Mas maaf nih Mas nggih. Terus Mas iki. Monggo nggih Mas nggih. Sedaya. Matur suwun. Pun gadah oleh-oleh kula langsung. Piye? Kurang ajar terus. Mas ya, pulang. Mbak Manu Harai, Pak E pergi di aku ya. Busir. Wes, busir. Rai, kurang ajar terus. Mak, assalamualaikum Mak E. Dadah Mak E, nggih, suwun Mak E. Ya, Mak. Mobilku parkir ning Amerika. Ning ujung kulon mriko lho, Mak. Pikir wae wongku nek bedo. Mboten. Makasih Mak, sampun. Gebek no kabeh. Kalau aku mau nopi makku, Mbak. Lah iya, tenang kok e. Kene. Nya. Satu. Nah, satu. Wes. Kuwi mambi gak laut. Pak iki sesuk ning sawah bingung iki. Ijo lianyar. Pak iki main di dik mangi sapa jenenge? Pak Kastu toko Pak sapa mau? Delok oh Mak. Ora harus jenenge iki dong. Anggo digowo ae. Wis mau tak gawane. Eh gowo ning mobil ae. Aku kan ki nggowo motor. Aku kok meh langsung ning tobo sik aku. Lha piye? Kapane kanggo pingin iki Mak? Aku kok
dhewe. Lah piye? Mbek aku. Mah. Iki kunci net aku. Kok dibet nyamuk kalau aku Pak dhewe. Kalau Pak Dion nunggu ini sulit ndang mau. Pak Teo kok sok ganti jeneng. Pak Dion. Wis ya. Pon nggih, Mak nggih. Suwun nggih, Mak. Assalamualaikum. Aku iki pun dipotoi. Heh. Wis tak foto. Astagfirullahaladzim, Mak, anak emak, Mak. Mbah, Mak, mbah. 1 2 3 1 2 3 wes. Delok tangane amilnya. Wong tuwa salami kok ngono iki citoke kok burung ngaji. Citoke amil. Sakit jelas. Nggih ngoten iku, Mak. Sama aku duwe tangga kok yo ngene. Ben tak ban konten, Mak, iki tanggaku, Mak. Wes terus nek aku lagi tememplek pagri to dingakno ben rodok kejempang ngono, Mbak. Sehat selalu ya, Mak. Sehat selalu, Mak. Wes. Dah pemirsa nggih. Terima kasih yang sudah menonton keseruan-keseruan ini. Semoga semuanya sehat selalu, lancar rezeki. Neng kono lo kae lo. Dan lancar dalam mencari rezeki tak gowo. Aku sampai urung closing iki lho ketik mau. Aku tak kondeli jeplek. Kurang ajar. Untung pake gak teng mereka, Pak. Ayo di mana nyelok modin? Ame nyelok modin barang niki wau, Mbak Manuhara kesurupan. Wong bertandur pengen melaut. Ya nggih. Kita merampok nek laut. Wes ya. Kan aku nyawer Mbak Manuhara. Sikem piye? Iki. Iki. Nah, niku. Dekne wis ra gelem ikan kok. Ora. Kita kira ilang. Ora, kan aku nyamper Mbak Manuhara. Terus sing mak ngene. Aku moho. Ora usah, ora usah, Nduk. Kan mak tak idongno le yo. Sapa sing ape ngekeki wong nek kira mbok tambahi mak mak aku. Sontoloyo mak. Sontoloyo iki tren. Tren iki sontoloyo kok niki, Pak. Sampai wong iki heran, ora tau mlebu YouTube tapi kok ana kok akeh. Iki tak akhiri video ini, wes kene. Nah. Wes ditutup, guys. Iki ki entuk nyilak yo. Lah yo, kene rada padang iki kene. Lah yo. Tambah dikeki wak laut mangsam. Dikeki wak laut mangke lho, wegi mbok pirang kilo kae lho. Wes terima kasih untuk semuanya. Iki pergo nyilak. Laundry itu lho. Bau wak laut kadang dikok. Ora kok, guys. Iki becangar ning dalan jalu. Cangar ning dalan jalu sampe. Mboten iki Mbah, Pak, mangape mangke. Mbah. Pak ini tanggung keluar ruwet begitu ya Pak. Pak jenengan ngeten iki nyekeli tas aku dina rupiah kok Pak. Mimi ae. Ku mimi. Mau rupiah. Pon Pak nggih, kula pamit nggih Pak. Nggih atas-atas nggih. Nggih lancar sedanten Pak. Berkah kagem sedoyo. Alhamdulillah acaranya lancar ki mau guys. Wes pokoknya terima kasih banyak untuk semua baca online yang sudah menyaksikan tayangan kita. Semoga semua terhibur. Wes lancar kabeh rezekine Masya Allah. Hari ini hari luar biasa sekali. Mungkin semua sehat selalu, lancar rezeki dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.